Iki ning ndi? Ning ndi? Ning wi. Eh, piye lah denger ae. Iki pecinan iki jenenge kok. Memperingati tahun baru. Sesuk. Besok apa? Im? Imlek. Kowe ora melek. Imlek. Iki urung kebuka kok kesoran karene iki. Galo, Mbak. Galo enggak dibelikan pacarnya. Wah, pacare kebangetan lancar kok. Ora gelem nukokno. Kono es cemot ae ra ditukokno. Santai, Pak. Ndi? Jalan ndi? Ndi? Jalan ndi, jalan ndi? Kayak tak kira njaluk iku. Itu kuat, itu kuat. Galo. Kuat. Kuat ya, nenek arep. Pak iki njaluk bareng-barengan. Iku. Kok iki njaluk bareng saya. Esok bareng saya nih. Sesok gas kena. Kan jelas sesok. Esok kerja. Yes, ini adalah kelenteng apa iki? Kelenteng. Kelenteng rasane nggone ndur omah iku kok. Kelenteng. Rumah, rumah. Hmm? Kumantung. Tapi lucu. Lucu. Lagu ini juga kau belek. Dang. Ada yang rambut ding. Kenapa kayak sok ngira. Sampe napa kok? Nego. Ora tau sapa mrene kowe. Lah kowe. Aku bolak-balik. Tinggal kene ora iso mulih kowe. Iku dijebul salon. Nah, iki ngendi? Ma, iki ora ana sapa-sapa ning. Nek iku jenenge sepian iki kok. Sepian. Pian. Sepian. Iku sepian jenenge. Sepian apa-apa? Pian mantar. Tak kok kancane iki kru lampu jenenge apa ana re? Komen. Kru iki jenenge apa? Tak kok sing iki lho, iki lho, iki lho lampu. Yo lampu ku jenenge komen-komen nek bawah. Heeh, sepian ah jenenge. Ora ro. Kamene kok bengi. Coba ong gumunan kok. Iki. Ya lanjut aja perjalanan lur mangan lur jajan lur jajan. Lur jajan. Makan. Ini biar kene kok rame kan sore ya. Kan iki urung sore. Iki lagi jam 4. Yuk OTW. Wah. Ndi ra ono. Mau beli kebab? Ayah. Apa itu kebab? Kebab ora tau kowe. Apa itu kebab? Muter saya, muter saya. Mohon perhatian untuk seluruh pemilik kendaraan roda 2 dan roda 4 yang masih berada di area pasar Imlek Bumi Binatani, harap untuk segera keluar di area pasar Imlek. Salah kok, salah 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 Sunda. Selat. Salat Sunda. Untuk pemutih. Ben ben glowing. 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 Ben apa? Glowing. Aja positif rasehat dik ne. Ora usah. Siapa iki? Tembarangan. Eh, mi goblo. Kenalan sih kau. Kenalan aku juga. Aku penggemar konjakan aku. Konjakan, konjakan.
tanganku diremet iki malam iki. Ora tak wedok kok. Tempeng ora ana. Dek ini bingung rata tekan pati. Wah iya, mam desa. Iya, des. Dia bingung siapa? Gitu. Aku sih, siap mas. Monggo, lanjut. Siap. Bisa, kameramenin. Iya, kameramen. Ibu ini. Iya lah, oke, Kak Hayo, tak batu. Dia ini bingung, mau hilang, kancak nih. Macam tak cilek. Iya, api kau. Ibu serna loh tanpa naik air. Matanya tak dilihat di doi. Iya kan, pakai sunat doi. Beribur pak. Kita tak kepengal lu di YouTube lah. Nge, monggo pak. Lu sih nganu, sih cicine. Cicine tidur di rumah. Nih, tak kok Dimas kok. Jelaskan, kita itu beda lokasi. Beda lokasi, Jakenan. Jakenan kalau Dimas, Kolilo. Oh, Dimas Kolilo. Gak bareng yang kenal. Jadi kan milih pak? Kulo Terangkil. Terangkil, berarti Terangkil lah kok. Gak reti. Sabom, gunung, karo sawah yuk. Monggo pak, kita lagi. Ayo, gak usah khawatir ilang. Merah sedalanya tiga, yuk masuk. Iya lah. Ada jalan kok. Sombong amat. Sembarangan. Ono kebab. Ono. Oh. Ojo ojo. Ojo. Wedi malah kono kowe kok. Arek rasa turu. Sawanan. Iki ning omah. Maksudnya kok ono sing wong kaya ngono ya Dik. Jarane. Dene namanya mana iki? Kan apik-apik. Dene ngono Mas, sing mau bapake. Iya nek bapake lamune semene ya kuat, godhong anak enak aku nek kecil iki. Makane nek tak iwan iki. Makane tak iwan. Waduh sak kene. Anak bapak ya? Anak bapak ya? Iya lah Mas. Aja delok Miko. Nanti geser tidur. Iya iya kok. Lanjut. Sumber kue pak. Doraemon. Kue terhantar terus. Gue sendal lah, gue sendal lah. Gue sendal. Mas, beli sendal, Mas. Iya, monggo. Sing paling murah. Sendal paling murah ya, Bu. Tuku sendal lah. Sing iya, gua aku lah monggo Miko. Biru ke lunak tapi. Yang iki ya? Ya, yang itu, Mas. Puluh ribuan semua ini. Tuku sendal nih, ning gone pasar Imlek Pati. Orang kabeh. Bayar ah. Mereka emak didi tuku sandal. Sandalnya gak rematik. Soal sandal itu ngene go. Lorong. Sandal. Ini kan nyaman. Ini kan gak ada ya Mas ya? Ini lagi gak ada ya? Sama ukurannya. Ini kan gak ada ya? Ini siapa? Tanpa edit, langsung upload. Iki nang ndi iki? Aja disu. Tapi. Kayak wak cupan. Wak cupan ae. Sandal iki masih dinya diambil dong. Sandal rematik. Wah, wah. Langsung digong nek sandal anyar. Loro soalnya gue iki. Lu, jenenge bagus sandal rematik, Mas. Loro nek tak karo mantu. Eh kemeluk keluk kerok motor kemeluk ase yuk lanjut perjalanan kita bertuku sendal pinten tuku tuku mangan kok ben metu jine tuku iku kok
Mika mah itu kok kerok. Ini kasih mak Dedi. Oh, buku gambar kok. Ana pane mek ndok. Ya pinter gambar dadine. Ini. Ah, ini kebab. Wah, perjalanannya masih jauh. Iya, panjang dawa. Ha iku elonan pabek lah miko. Ora kabeh. Wah, menawa. Kita saatnya OTW pulang, OTW pulang. Salam suka Purwodadi, Purwodadi kota ne, jadi nyata. Kayak saya mas. Jalan-jalan yang di neng pati. Saya mari dan siap. Apa? Dalam dari Kalimantan Tengah. Oke. Salam dari Lahut. Foto karo Miko kan? Iya, Miko lagi aku foto. Iya dong. Ayo foto. Ayo. Pak Cem ikut tegang. Ya, sisa. Cici. Cici, selfie dong. Ya. Siap, Mas. Iya. Tegang rek nek. Rek, renom tegang lho. Oh. Pak Cici sini wong. Jadi foto kok sini wong. Tinggal aku. Nang ya. Ayo, renang. Monggo. Kami kok. Yang Mas Didi. Miko. Miko. Ayo, foto. Ya. Kita jadi tukang fotonya Amiko loh ini. Kita jadi tukang cover bayaran loh ya. Ya iku nggo kau, nggo masker gak dicopot iku. Enggak kelihatan. Iya, satu. Halo Mas Dito. Iya. Selfie kok. Ora tinggal kok. Gila sing ndi lo ayo. Randu isen biasane kok yo. Siap, Mbak. Iya. Wis sik. Ada yang ngajak foto wedok di sini. Justru malah nek cowok. Jelas. Justru nek cowok sangat bingung. Kita mau ke kelentengnya. Ya udah tau roh kelenteng, kan tau roh kelenteng aku. Rom kenteng di rumah kok. Jelas tau. Nek jualnya, nek jualnya udah pirang-pirang. Iya. Ngampal. Awas ngompol kowe kok berdi. Pramatri wong ngompol rasa turu, sumeng utuh. Melekan.
Kita ketemu wong di bro. Wong Pati. Pati ne ndi? Puri. Puri wah. Waduh aku njak kenaan. Sama ibu. Menteng wah. Kok jolali delok videomu ya ning channel ya. Oke. Wis siap. Foto. Mi di channel. Iki lap iki langsung mlebu YouTube wae. Gede lo Bu. Foto karep iku, foto to, foto. Tuh. Ala jur ki ngene dak. Tuh, ayo. Dicek. Ojo anu mulai, ojo bengi-bengi mulai. Puri, Bro. Wong ndi? Wong Puri ora tipe Puri. Lah pas nanti pasti. Oh, sore kita mau pulang. Untuk teman-teman yang udah nonton, matur suwun. Jangan lupa di-share ke teman-temannya. Nah, jangan lupa jalan-jalan. Jangan lupa di like, share, komen. Mikoplok banget. Jangan lupa di subscribe Diary Suci.